kameranya nyala. Oke, tadi kali ini aku bakal dolan niatnya sih dijak renang nang mm, tretes. Nah iki aku mari atus tangi turu wis ngene ngantuk aku jane. Tak budali ae pengen renang ya. Kayak nang kono sing seger-seger. Makane aku dijak koncoku sing iki omahe no Tratap biyen. Nah, aku saiki kan wis pindah. Nah, iki oleh kabar dijak dolan nang tretes renang. Mbok iki wong pira gak ero. Pokoke aku mbek dheke ngono. Ya. Oke sih tak toto-toto sih aku mari ini langsung budal soalnya wis jam 8 iki mari ngene. Gas ae. A few moments later. Oke langsung ae saiki wis jam ini aku wis mari toto-toto langsung budal rono ae. Iki aku nyusul koncoku sih koyo isih ketemuan soalnya aku sungkan jika rono gak enak jadi aku langsung mampir warung sih ngenteni areke teko mari langsung nang omahe. Oke ngono ae langsung. Renang bor Netes Raya kok kolam asik bor tadi suwe gak rene aku rame ini ya rame banget enak ini bayarnya pancet tanggonin kok kono lagi pancet tuh. Sing pengen golek si bening-bening nang kene. Sing gak pengen golek bening jorene ngono ae. Kamar bos. Kamar nomor 139. Nomor dukur. Nah, dukur selanjut. Iya, sing kafe-kafe Jepang sih ono ta iki. Bayar sih bayar renang mangan nih terus nanti mangan nih bayar oleh kupon dijual lah udah apa diterus langsung dijual langsung oh aku suwe soalnya oke saiki katanya bayar sih tadi kok langsung jegur ya apa banyune suwe gak rene soalnya. Oke. Langsung jegur ah. Asik. Oh. Ngene Bor. Mantap. Ngene mendung. Mendung titik. Enak iki. Kamu tak rekomendasi nang sing kok ngene iki apik. Ya wis, aku katen jegur. Tak sadin sih. A few moments later. Oke, Por, saya kira katen jegur. Sik salin sik enteni iku. Jegur bareng gak enak nang jegur ijen-ijen iki. Kuwi cuk kacamata kula gitu. Nanti? Ayo kacamata, Bang. Kacamata. Nice. Awak belang, Por. Akan manas. Kok kalau cewek ya? Biasa ada sing gotot ini. Biasa ada sing gotot. Cok Yulia mbek Dian tambah rame.
nek Sabtu kan gak sepiro orang. Motor ku nangis sih. Bentar. Ngenteni sanen sik. Baru dukur. Aku luwe soalnya. Tenan nah, gak adem iki. Dacar. Hah? Adem. Iya, tak kok ndukur yo. Tapi dia. Endok biasa wani. Lah iya, ora kok ndukur kono. Hah? Itu kok ndukur. Endok biasa. Iya. Wani lah. Ayo, gak wani. Salto gak wani aku. Yo gak jasan. Nah, gak wani cuk ndukur. Lepor, terus saling jebur. Yo, jebur yo. Jebur saiki wae jebur neh. Koyo adem maneh. Awane adem ancene, Cuk. Awane adem. Adem, Cuk. Jebur saiki nyoba mancing enak kan. Oh, foto mana? Jancuk, aku gak mau makan, Cuk. Iki kira kita mau. Jadi yo kawan ono. Nah. Kawan. Ki makan jebur tuh. Boleh kamera dulu. Mantap. Itu aja nggak amin itu. Jangan lupa kalau jalan-jalan makan pedas Garuda. Makanan kornet tapi dolan impor. Saatnya makan, Cuk. Tanganan yakin aku yo. Makan por. Kita makan. Cuk sendok ibu bunter, Cuk. Sendok ibu bunter, Cuk. Ini sendok kuah iki. Kata ini.
panganane wong hotel per ngene iki. Kene panganan sego goreng pinggiran nih. Oke por, aku saiki wis mari renang. Wis gak kuat aku wadem edan, cuk. Soale suwe gak rene. Biyen tasik sering-sering ngambil kanca-kanca bal-balan, biyen sering rene. Wis warang. Rene pisan iku Mas, wademe, rang ati. Aku ketemu oleh ngene cewek tambah rame dancuk anjir. Wis. Saiki aku ngenteni koncoku salin sik gantian. Aku mari salin. Mari ngene langsung terus mulai nang Darjo, oke? Tapi koyo sik mampir-mampir sik. Delok-delok sik. Mau koyo ono apik. Yo koyo nggone Cimori gare macet dalan. Mek golek duren kok enak duren. Are pengen ae. Nggone ku apik bor. Jadi kamu tak saranno nek kate renang nang daerah Tretes. Ku nang kene nang hotel Tretes Raya, oke? Yo wis nggone apik bor. Sampai tamane ini ngene nek kate nyewa gak apa-apa tapi kayaknya dimasukkan nang ngene oyo kalau marone nang ngene oyo aplikasi oyo nah iki tambah mendung iki tambah adem makanya aku gak kuat wis ngene iki jiwa-jiwa lemah kakan bucin wis ya ngenteni kancaku sik mari lembu piye jaluk iki. Cuk salin talapo cuk suwene suwi. Hah? Apa iku? Sawi. Sungai. Mari renang, mangan, renang, mulai garek turuwe. Yo. Wis. Balik. Mulai por. Wis pegel. Nggih, enak adem ah. Wakai cewek bor nek sore bor. Cuk, iki. Salane kene budal isuk. Apik iki, oke lah. Lho. Ya foto-foto ya apik. Iki wis ngono ae aku kok tak langsung mulai tutup omah langsung leren. Cewek ayu per bor, mbek mongko nih. Gak golek mantu dah. Wis wayahe mulai kok apik bor. Gak ketok, Cuk. Kayak apa ini? Wow, istimewa ini. Coba kakek tok. Wis. Ngono ae. Sampai kene perjalanane. Sampai ketemu vlog selanjutnya. Aja lali like and subscribe channelku, oke? Ngeten pun. そばにいたいよ君のために